Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asrofil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah, wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Amma ba'du. Ing ngarsanipun para pepundhen sepuh, para aji sepuh tuwin sesepuh ingkang tubuh hanggung mestuti mring pepoyaning kautaman ingkang pantes pinuji saha dilektenan ing ngarsanipun para pangemban pangembating praja satriya nagari ingkang tansah tinuwadha dening para kawula dasih ingkang pantes nuguto ing pakurmatan. Ing arsanipun para alim, para ulama, ingkang rinten pantoro lawatri, tansah hamedar tausiah suci menangka ageming agesan. Ingkang satu buluhuring bukti ingkang tangkantun ing ngarsanipun para werja mugi tumaruna ingkang sampun tinangsulan tangkeping kekadangan ingkang satunggu rinenggo ing pakurmatan linangku ing ngarsanipun panjenenganipun Bapak Kadang Gesang Sutresna Mewah Pangayom ingkang satunggu kinurmatan sahingga pantes lamun to sinudan sono. Amit pasang alimantap bingilo ilo dino sinebek no ingilo dunilan pakno yang kuasa ya. Dini kulo tunawantung cuman poko marak mangarso nigas wacono sula atur pangandikan panjenengan saking sakletaris inggil caking kawo tumunten badi amur wakani lekas singkar tini gato singkari paharikian cilimain prasojo wantan yang diri kalenggan siang meniku amulki walo batam bayak dipilih kurulan panjenengan sami kapur boeng pangwasi gusti ingkang akaryo besar dating kang murweng dat Allah subhanahu wa ta'ala langkung rumin semoga menurut panjenengan sedaya kula dherekaken tansah hangaturaken ros puji syukur kita hingga mencaking lumintuning rahmat saha nikmatan ingkang tansah tumedhak saha tumandhut ing jiwa niku panjenengan sedaya menapa dene waradin ing sakdum dumadi salam monggo tansah kita aturaken dumateng titah linangku panetep panata jan pantaning umat kanjeng kaping 3 dereng dahar sesarengan ingkang sampun kita atur-atur syafaatipun bibini piyantun kawau rumiyinipun menika badhe pikantuk saking rasanipun Gusti Sumantri ingkang pantes sinedari menapa Bapak Ibu
Sanggih dadunipun sadaripun sepuh kawan sesedhih kenang. Kula ingkang kapiter dan sinaraya minangka jejering pambiyono mugi wonten keparingipun kang ngaturaken rencenging adicara. Ingkang sampun rinakit rinancang rinumpaka dening para kula misuh ingkang tartamtu kewono. Badhe kaeneraken wonten ing madyaning parigyan ing rikalenggan semenika inggih keparingipun sedaya. Panjenenganipun Bapak Sumardi sekalian Ibu. Sabik go kumakange kahatari ana tepi darmaning werdu. Ngentas pitulus putra marga siliang larapaken atmaja putri kinasi. Ingkang sampun sabik go ninggal alaming remaja angracet alaming diwasa kyo manjing wonten madyaning gesang bebrayan aku. Sinten to sinambat teng kawangi wah menika tuwarnane kusumaning ayu roro ayu kresna sawi akhir tumapak ing kadewasanipun ing mangke arsa winengku Joko Tumaruna putra tanaya saking panjenipun Bapa Kasupen aminipun saking dusun Gudang Gudang Harjo Kecamatan Parang Gumito ingkang akekasih pun Bagus Tommy Widianto kanthi kebak raos sing panalangsa pamangku gati nyuwun tambahing sih donga pangestu panjenengan sedaya mugi kalaksananing sedaya rinakit Bapa Mardi putra kulaansa purwo madya wasana pancah pinanto ing basuki kalesing rubeda ning ing sambikala sangyo bertamu ingkang satuhu sabdu budi mugi wonten keparingipun kula nganaturaken reroncing adicara pinarbuka adicara ingkang nomor urut setunggal pambuka
Pernyataan kata Mas Menteri Sukodoro kita terpapar dengan adik Jono terus tunggal menjadi menko Palangko kunjungan saya sebut Pernyataan kata Mas Menteri Kedengkar kita di sana agama Islam monggo sesarangan mau sebesar mana sesarangan Ewa Sumatan yang akan kedengkar kita di sana sanes monggo tunggal saya di Kolo semoga dulu kalau tidak akan mengatakan urusan bahasa sesarangan Bismillahirrahmanirrahim mungkin kalau kesanan setio pada kejadian ini merasa sejo pada hari ini kalian dengan siang pengantis nanto sepati purno tangan cak mangi ini kalau ini jenis gun mata gun monggo kita akan mengatakan adik jodoh yang akan memperlukan kalian